Alah, sedulur kasih teman. Mungkin iki lah jan. Kemri we, kemri we. Hah? Lah, rong. Dot dot dot. Ya metu dingin. Tunangan dingin bok, ora mlorot gawe katoke. Ora mlorot bae katoke kowe lah jan. Jan ora mempar. Ngaji keplalak plarang, Bung. Aduh, jan. Ayo kan lunyum lah jan. Ayo ngapote jan. Ya ya. Larang-larang aja kada pelurus jan. Aduh. Aduh. Priwe Mas Gusman. Aduh makin niki niko jan bekto kaboten ngasih. Pak urip katoke mlorot. Mlorot nanti dene katoke. Oh. Isine apa bae katoke. Jan teman. Mas urip kepriwe rasane? Bang ating anu kabot piye? Untung kok karane lunyu. Untung katoke dobel ya. Ngono wong. Karane dobel ta ya mabur manuke. Manuke mabur ae manuk puter ya. Waduh. Parak-parak jan. Ya, jan. Wis siap lorot katoke malah keplarak. Iya, niki kayu napa Mas Urip? Purnis. Purnis ge. Purnis ya, geser. Anu semene tapi abote pur ge. Ya. Tapi wong abot dipesan bareng ya karo bombong ya kayane ya bunga bae ya. Teng guyu rasa. Yo, jangan ya jan ayo. Jangan jangan mani. Ge sing jenengane rasa kerjasama ya. Urip. Yo, ke pojok papat cekel kabeh. Nah, iya. Sedulur kula negori wit Purnis dijunjung bareng ya. Aja karo gemuyung ada doran. Hati-hati. Iya. Iya. Tanggal 20 Mei ya. Iya. Dina Jemua 2022 ya nggawani kayu kurnis ya sekang batian Bong Cina. Ya seneng semangat tetap semangat kanggo keluarga ki sing jenenge wong lanang tanggung jawab esuk-esuk kur ora medang kopi jagongan nang latar karo sangga uang nyekeli HP tapi semangat kerja kanggo anak putu keluarga ya ya semangat alhamdulillah pada pahal sedulur kula. Yo sangat jan istilahnya kayone rekasa tapi wong bahagia nyatane pada gemuyu urip nah maning ya alhamdulillah iya kayak nyong takon Rika dadi wong urip bombong apa ora uripe alhamdulillah bombong terus yang penting apake sehat waras ta yang ngode ngombane anak bojo nah bombong sedulur ngombane anak bojo sing halal ya kau bombong alhamdulillah bombong ya. Semangat semangat banget kasik banget kasik ya ya bombong alhamdulillah bombongnya por semangat, semangat semangat ya syukur karo Gusti Allah ya syukur karo Gusti Allah mbok alhamdulillah ya lakone bombong nggih bombong bombong ya iki bombong pokoke nek nampa apa-apa ya bombong sing penting nek esuk-esuk istilah bisa syukur dingin diparingi nafas yang seger menghirup udara segar bisa berayan urip karo kanca patir menikmati kehidupan di alam yang indah ayo sedulur pada syukur maring Gusti Allah ya, semangat maning Allahu Akbar dan tetap semangat semangat ya wolo salam Indonesiaku.